ini Sabina. Di bawah ini. Sabina. Ngintar dah, betul ya betul. Irama betul. Belasak sembarangan. Aku mau nek jalan turu terus aku semaput terus piye. Ya kan ada. Ngono to. Wong wedok kok janggute dirubung semot. Ora ana semote. Aku melok cek. Ora lah. Ayo nduk. Yen nduk. Aku terkenal nyamburi ke ya iya iya kita ini siapa rano kita tukono kain gue ya cil kok kira kacanya tinggal beling maksudnya gue digewek lambi digewek jang gue ngono lo cil tinggal beling ya etan etan iya dibacot ke sampe bilang kalian ada oleh ya karo kacanya harus pokoknya lain daripada lain gus ya oke siap buas aja ya ngono. Mungkin lah kau nopo run run dia dua sablo aneh kau nopo run run. Ambilnya langsung dinggo. Nah iya. Yo, dia kancanin. Wejo dia ngapa kau diwenei? Go, dilacengke. Lacengke, wajah dilacak. Lacengke. Kok tok tok. Salah sih dia masih nanya itu. Beleset, ini kau bahaya. Jogeti kula nang ben bergas ae. Kae sita ke wis gani e asline kae. Kae iso joget ya. Delok tok kae isik kae pisan kae. Asline isik kae. Ketoke linggo nang ngadeg kae asline. Iya kae ya. Kepiten. Kepiten. Monggo. Sesarengan kalian sokro bak. Thank you.
Roro. Piye lo Mas? Kok ngantek geblak-geblak. Ayo mangsaku kudu nguyoh. Mau ki nganggo pempesik jane. Jane ngono. Neng ora mang. Ora. Ya wis. Jan, kowe nek dasare sing ngendang ya bergas. Bergas? Langsing cilik lecir kuning ya. He? Samono ki langsing. Ora to. Sing ngendang ora lecir kuning to wis. Ora. Ya, monggo ditak imleh Mas Nasrul. Aku rek iso ngutak kan, ketemu iki kok, Kang. Catatan saya.